Alah. Urip kate gak seneng ya apa kaya awake. Wis bagi duwe kerjaan anyar lho. Kerjaan anyar, kegiatan anyar, sembarang anyar lho ya apa sih? Ya apa dipercaya karo perangkat-perangkat desa dadi panitia kurban. Waduh. Wis gak bain-bain tugas iki rek. Ya apa tugasnya ketoke sepele, tapi yang jelimet ya dadi panitia kurban iki. Ya apa kudu apal, kudu ndatai wong sitok-sitok tiap cok omah didata, cok omah didata. Waduh, aja sampai keliru iki. Nek sampai keliru wah, seneni perangkat-perangkat awak iki rek. Waduh. Ya apa iki wayahe bagi kupon, engko bengi iki wayahe takbiran. Wayahe bagi kupon daging. Ngeterno kupon sapa-sapa sing kate korban kliwat aku. Ya apa jenenge kene kis. Ya masih gak profesional lu tapi wong dipercaya karo perangkat-perangkat desa. Awake dhewe sebagai warga yang baik itu kan harus menjalankan amanah. Waduh, padahal amanah saiki wis sekolah biyen kaya kanca kuliahku biyen amanah. Yes, timbang ngomong ijen karo ngitung-ngitungi kupon-kupon iki rek cekak keliru golek ngeterno nang omah-omah. Wis tak hitungane. Tak telatenane jenenge penggawean koyo ngene nek ditelateni ya apa. Nek di salahno Pak RT, Pak Lurah awake dhewe kan. Loh, ya apa sih? Iki tak cek kira absen-absen iki rek. Waduh. Si jange diteri kupon iki sing kate korban iki sapa ae iki tak cek. Waduh. Loh, ono Pak Jus. Ono sapa iki? Sapa maneh iki? Pak Jus, Pak Tohir, Pak Usman lho. Mari ngono ana maneh ono Kairun lho. Ya apa sih kira? Pak RT ya keliru ta. Apa iki wong data penduduk kok sing almarhum kabeh. Pelawak-pelawak almarhum didata dik kene ya apa iki? Wadah. Lagi kok tak taruh nanti kupon-kupon iki rek. Wah, wis blaen Pak RT iki. Keliru tak gak ndatai. Ya apa iki wong kupon-kupon sakmene kae kok isine wong almarhum kabeh. Wis anak bun koko lho, ya tambah almarhum pisan protein lho. Ya apa sih? Subur tamin lho, ya apa rek? Wadah. Lah mosok kate ngeterno kupon nang alam gaib kono iki. Wadah. Wis gak tepak iki Pak RT tak kompline meneh. Oh, rek Pak RT iki rek. Wis kene iki wis menjalankan kepercayaan dengan baik ya. Kok ngeteri kupon-kupone wong almarhum iki apa iki terusan wah gak tepak Pak RT. Kon niku nyambek iki data lengak-lenguk ijen ndek kene. Kon niku penggawean apa sing kok lakoni kon niku? Waduh, ya apa sih kon niku dang. Loh, ya apa sih? Penggawean apa ya apa sih Cak? Aku ini kan sekarang kan punya kegiatan Rabu, kegiatan baru, ngono loh, kegiatan baru ini. Baru bagi saya. Nek mungkin nek bagi wong-wong sih wis gak asing ya, tapi nek bagi saya ini merupakan kegiatan dan kepercayaan baru, ngono lho Cak. Waduh. Wong kegiatan apa kon niku? Wong sampai tahun zaman selikur sampai yamene penggaweanmu yang ngono ae. Sapa kon niku? Potonganmu kok ceduk dawet kegiatan baru. Kon gak baru gak lawas ngono-ngono ae kan perubahane. Apes terus. Wah, pernah gue pancet ae. Pernah kancane ngomongno bahan lawas gak oleh, pernah dhewe yo ngono. Pernah gue wis gak tepak pernah gue ngomongno apa. Lah bisa sing wis iku yo wis ngono lho. Pernah gue jarkoni, iso ujar gak iso nglakoni pernah gue. Wah, payah pernah gue. Iya sih.
Iya, sorry bos, sorry bos. Kono mangkelan ngono iku apa kono iku? Kok nek mangkelan kok rambutmu botak lho kono. Wanmu tambah akeh lho kono. Rini apa kon? Tak cukur sampai gundul koyo tuyul ngono. Wes kono. Wis suwe gak tau kepethuk kok. Kepethuk pisan ya ngono iki. Kon lak sik seri iki tok sik pethuk aku gurung karuan meneh kepethuk maneh. Aduh. Lho, sing penting pokoke ana bahan ya petuk ae ya ngono lho. Lanane gurung petuk iki lak mergo gak ana bahan ngono. Tapi aku lek ana bahan mesti metuki peno kok aku ngono. Jok kuwatir pokoke selama ana bahan ngono. Wis iso petuk terus pokoke. Pokoke iki kan kontrake diperpanjang ngono ya petuk terus. Kon ngomong apa kon iku? Dadak blakrak gak karu-karuan sampai tutup kontrak. Kontrak-kontrakan kon iku wis kebinger ayo apa kon iku? Aku nek gak iso bayar sewa omah iku cuk Mbak. Cuk nyewa kon iku yo. Kon gak tau ndek motivasi kepengin digejlukno lemah mancap 15 meter ta ya. Kon iku ayo. Kon aja mbulet ae ta kon iku. Mulai mau ditakoni kon iku lho. Saiki jarene kon duwe penggawean anyar. Penggawean apa kon iku? Potonganmu kok copet. Ayo, kon atek mbulet ae tak lereni kon. Wis kon gak ngerti wong sariawan ngene iki. Dipaksa ngomong. Ayo, cepet kambimu. Lho, Waduh nesuwan-nesuwan. Oh, padha digojloki ngono ya gak trimo. Lah iki lho penggaweane wis gak koyo-koyo apa ya wis. Alhamdulillah oleh doa penuh aku saiki dadi panitia kurban. Panitia kurban. Iki menjelang Idul Adha iki apa ngono lho. oh alah dang. Tak pikir oleh penggawean opo kon niku. Kon niku masalah, kon niku nyen remek kon niku dang. Hanya untuk memenuhi kebutuhan perut terus sampai kon olehmu ngoyo sampai koyo ngono kon niku. Remek kon niku segala situasi dimanfaatkan kon niku. Kok ya gak kapok-kapok ngono lho jawanku kon niku. Ilingo sate alkoymu biyen iki lho. Kok gak kapok-kapok saiki sik nekat ae. Saiki apa maneh dadi panitia kurban. Wong atase dadi panitia kurban lho bayaran piro, Dang? Ya gak ono bayarane wong iku sosial. Gak anyene kon lak numpang olehmu pengen numpang mangan gratisan, numpang mangan enak lho cek nemene kon niku. Sampai koyo ngono olehmu ngoyo. Kebacut kon niku. Ayo kon remek kon niku. Ayo ya aku ya ngerti wong kon ngiras-ngirus asine. Kepengin isok mangan enak ngono sampe ngenteni riyo rek. Hati-hati loh kolesterol, darah tinggi kon niku. Kon wis kakean gaji kon niku. Bener iku ana wong ibadah ya sewot. Lho panitia kurban kan ibadah sih ngono. Kalau ana wong korban perantara liwat aku. Lho jenenge wong penyalur kan ya kan eleke ngono. Apa maneh untuk kebaikan umum, kebaikan bersama lah ngono sih korban kan butuh wong akeh. Ya gak butuh kutok, lah apa bener iku. Bener iku ono-ono ae. Lho sedangkan masih aku ngono kan yo gak salah sih cak wong minangka opae ngono lho. Lho sing penting dadi panitia kurban sing penting lak jujur ngono lho. Ya gak merugikan orang. Lah aku iki gak curang lho cak masih dadi panitia iki. Aku dadi panitia iki aku wis amanah aku iki ngono lho. Waduh duh kon nggawa amanah bojone wong kon niku ngawur. Melok ngono lho. Wis rabi ambek kandar ngono lho digawa ndek bojo negara. Wah kon niku ngawur ae. Nyandak mana sapa kon niku. Mendelok potonganmu keranjingan. Kon niku wis aku ngerti kon gak sembujui aku kon niku. Wis mesti gak tutuk teko lupute sego kon niku. Wis mesti lupute upo kon niku asine goleki ngono asine. Wis kon niku nemen kon niku jenenge. Pengen oleh daging akeh. Dagingmu lak wis akeh ta. Kok titili ae kon niku. Tapi yo ketepaan sih aku mrene iki yo. Ya aku yo wis kebetulan nek kon misalkan dadi panitia kurban, lah kuwi jange kurban. Ngono lho. Lah kon lak selaku panitia. Yo. Kon nek misalkan dadi panitia ngono gak ono wong panitia golek kesenian. Aku jobku sepi ya. Golek-golekno job ta kon dadi panitia ngono kok. Apa pengenane wis di DP peno gak nyang ngono. Bener iku wis payah bener iku. Bener aja mengkok po iki serius iki cak panitia kurban lho iki. Ojo duduk panitia karawitan iki. Awur bener iku. Iya sih. Lah ya aku iki jange kurban ngono lho. Aku iki duwe wedhus sapi kok jange tak kurbano. Wis ta, kon nek ndelok wedhus iki
Sopo-sopo sing jange mbeleh iku sampe nangis kon. Sumpah. Wedhus kuwi cek apik. Sik lucu-lucunya. Masih lucu-lucunya dan masih imut-imutnya. Waduh, imut kayak aku. Oh, kayak aku. Iya imut ditelok teko Tanjung Kodok kono ah. Ngono imut, imut apa ngono iku. Ngono imut. Lho gak wong mbeleh wedhus kok ngantek nangis iku apa sebabe? Lho ya sebab gak tega, Dang. Sale wedhus kuwi wedhus antik, wedhus kuwi. Wah, wis sejam mek wedhus-wedhus tanggamu iku. Wong iki jange mbeleh wae wis ndelok wedhus sing nakal. Wedhus bandot. Apa lek anu kambing bandit. Seneng mangan tandurane tanggane wedhusku gak. Wedhusku kanane wedhus antik, wedhusku kon delok dhewe tangkuk ndek omah kono. Wis ta, beda ambek wedhus-wedhus liyane sing ndek masjid iku. Kon gak percaya. Delok dhewe lho, kon gak percaya. Engko nek kon iso nyeksekno dhewe, kon wong wah masalah kon nek ndelok. Wedhusku ganteng wedhusku. Sing gantengan wedhusku timbang kon. Ah, pernah iku ono ae. Ya, aku kayak wedhus. Berarti pernah cacake wedhus ngono ta. Pernah iku ono ae. Lah apa sih kon niku? Oh gak jelas kon niku. Lah apa kok dadi cacane wedhus kon niku gendeng ta kon niku. Kon niku ngomong apa kon niku? Nalar teko ndi kon niku kok iso dadi cacane wedhus kon niku sampel ae apa. Lek kon dadi wedhus aku yo lah kapan aku ngakon dulurku lho kapan. Kon mimpimu lho gak tau mari kon niku. Kon nek mimpi ndantangi ya kon niku. Oh. Potangan koyo barat ngene takno kate kok dadekno cacane wedhus kon niku wis kebeneran ta. Wis kebeneran ta? Ah, bos pernah iku lek diladeni ya ngono iku. Gak mari-mari anjene lambe lek koyo sepur, lambe-lambe sepur ya ngono iku. Ya wis, saiki ndek ndi wedhuse ngono. Pernah deken ndi wedhuse saiki ngono. Aku yo tak kepengin buktekno wis gak ngladeni omongan ngono iku wis gak mari-mari kok. Cedang masuk nang inti ceritane kok. Kok kon ku yo ndok omahku kono lumangono takon iku lek dijak ngomong wong iku cok bundel ae takon iku makno. Ayo. Ndang dijikuk kono lho kon iku. Wong sing ngibadah iku ya sing temen ya aku iki lho. Gak kok kon niku ngibadah apa ngarep-arep daging kae ngibadah. Lho tak medusi lho ta. Wong meduse di omahe kok iso mbak-mbek nek kene. Bro iku wis gak karo-karuan. Wis ayo. Nang apa pernah saiki ayo. Wah, apa pernah iku wis wong meduse durung entuk omah pernah kok wis mbak-mbek nek kene pernah iku. Iya meduse nek omah pernah kan. Lah apa pernah mbak-mbek nang kene iku. Pernah iku wis. Ono pernah. Ayo saiki nang ayo budal. Ayo budal nang apa pernah saiki ayo. Wis aku pernah ngarep aku mburi ya. Ayo. Nong tong. Iki lho, nduk petaranganku kene lho. Pengen ngemi dhewe, pengen ngecap yo ngecap dhewe, pengen endok yo endokku dhek. Iya sih. Apa kok iso pegecekan ae mulai mau dudu wedhus ya ngono pernah iku. Wedhus endi? Oh, pernah ngendok dhewe. Pernah iku babon ta. Oh, pernah iku. Lho iki lho, kon niku sik tak bukakno iku lho. Kon gak ketok ah. Kon mangano ta malah tak jok mermae lho wedhusku. Ya masih tok iki tok lho. Iki lho, ya iki sing tak omongno kon nek misalkan kate mbeleh wedhus. Wah, wis gak padha mek wedhus-wedhus liyane kon, delok wedhus kuwi lho, delok lho. Ya apa? Ya apa bener ta sing tak omongno? Lucu dan imut. Lho, sik gemoy. Aduh masyaallah. Lho pipine delon. Pipine memburi pipine gak mengarep pipine. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Pernah iku aja guyan pernah iku. Waduh. Wedhus apa iki? Iki dudu wedhus iki cak lho. Ya apa pernah iku? Iki cempe. Wah, pernah iku gak kegetak wedhus sampe cempe ya gak entos pernah iku. Wah, ngono jarene
Pernah biyen tau pengalaman blantik, wong betane wedhus sampe cempe gak ngerti ngene pernah iku. Iki cempe cak ngono lho. Heseh kono ku ngawur kono ku cempe-cempe bathukmu suwek. Iki mono dudu cempe dang, kono ku ngawur. Iki mono wedhus peranaan iki. Ya pancen bentuke kok ngene iki lho. Iki wedhus luar negeri iki. Wedhus kambing-kambing import iki ngawur kono ku. Oh, ndi aku tahu bisnis, tahu gagal iku gak tahu. Mas aku saiki gak dadi blantik. Mas aku pengin kurban ngene ya wedhus pilihan. Iki wedhus peranaan iki. Dadi sejarahnya lho kono nek gak ero iku takono makane ta. Takono. Ora sembarang nyocokno karepmu dhewe ae. Mangkane aku lek ngomong sih kon lho. Jajak kon. Wong lho ndelok wedhusku wis gak tega jane mbeleh iku. Lho ya apa delon taimute koyo ngene delon lucune koyo ngono lho masyaallah. Sik lucu-lucune rek, masyaallah. Iki sik oleh perhatian teko masyarakat sekitar iki. Jangan kate mbeleh ku sungkan. Ya apa melas kok sungkan. Enggak tega ya apa imute koyo ngene iki jenenge gembul. Gembul lho ya apa kon. Lho kon lho cek lucune masalah dang mencolot-mencolot. Iki mono wedhus peranaan teko wedhus Prancis sampe kono lho. Sing wedok Prancis sing lanang kruwul. Dadi bentuke kok ngene iki lho. Kon niku lek kuandane mesti gak percaya kon. Dadi niki siji ambek wedhus-wedhus liyane lho. Iki wedhus elit iki ngawure. Gak ono wong sembarang duwe gak ono nek aku ae. Oh, kon niku ya apa sih kon niku. Terus kon nek misalkan apa jange masak daging, wis enakan daginge iki. Wis gak perlu dikapak-kapakno, wis pokok trimo mateng langsung dipangan wis ngono, wis gak leren sing dikei nanas, sing dikei apa sing segala macem cek lembut lek gak beda mbek daging-daging kambing-kambing yang lain. Nek iki ngono gak nyusano, wong wis kari mangan ngono ae ndelujur koyo bubur, renyah di mulut, ringan di kantong. Lho iya, pernah iku karepno dhewe lakan. Oh, iki tapi gak memenuhi syarat kriteria kurban iku lho. Pernah iku ya apa sih? Kriteria kurban ini lah tidak terpenuhi pulian. Wong kriteria itu wedhus sing gede, sing powel, sing sing lemu. Lah lek wedhus ngene iki yo kate gak nangis ya apa sing mbeleh wong anjene daginge gak ono. Ah, daginge yo gamol lek ngene iki yo gak memenuhi syarat cak ngono lho maksude. Yo sing memenuhi syarat iku yo sing wedhus powel. Lah apa wedhus ngene iki ngono lho. Wedhus pole wedhus apa ngawur ae. Ya sing bener kon koyo roro wedang atik guayamu kon tau kurban sih. Wong bolak-balik kon kurban perasaan ngono tok. Atik ngandani aku tentang sing memenuhi dan tidak memenuhi. Iki kurang memenuhi apa kon niku? Wong kurban lah ya wedhus nek gak wedhus sapi mosok korban kucing. Oh, ngene kon gak oleh ngono kon niku ngalang-alangi wong ibadah iku gak oleh kon niku. Oh, kon niku dosa lho kon dosa. Terus kon niku ya jare sapa wedhus kan daginge. Kon niku lek ndelok sing mandeng ta kon niku. Melewat aja meremai kon niku. Wedhus lemune koyo ngene kok jane kan daginge kon niku ya apa sih kon niku. Nek kebacut kok kon niku. Kon aja ngalang-alangi wong jange kurban lho kon niku. Riyo-riyo lho kon iki. Aja bare geger lho ya. Aja dodol perkara mbek aku lho ya. Aku wis kadung niat apik, aku iki pengen kurban. Kon aja sampe ngrintangi wong kurban. Dosa lho kon niku. Oh, wis gak melok kurban, tapi melok mangan. Ya kon niku. Lho, lagi nih apa wong wedhus iki ngene di bawah umur. Wong pernah iku ya ngono, wong kudu ngerti fikih kurban ya ngono. Fikih kurban iku cah wedhus iku kudune kan ya usia 7 tahun sampai 9 tahun. Iku aturan kurban. Lah wedhus iki kan di bawah umur. Aku curiga iki jangan-jangan iki wedhus anakan pernah colong ya. Wedhus tas nglairno mari ngono. Iki teko pernah colong teko mboke ya ngono. Wong ndelok rupane iki lho. Wedhus iki lho umur-umure iki sik ya setahun 2 tahun ya sik sak pantaran umure anak peno iki wedhus iki ngono lho. Gak layak kurban, gak layak kebelehan cak wedhus ngene iki cak ngono. Bener ae pernah ngomong lek kan sing teko nang wedhus iki. Lah wong aja niki wedhus cempe. Wedhus sing di bawah umur. Ya sapa kate teko mbeleh wedhus ngene cak bener iku. Ya gak layak di kurban aja nek wedhus ngene iki. Lah kon niku jare sapa? Gak layak korban kon, gak layak dikurbanno jare sapa kon niku? Kon ngerti apa sih kon niku? Wong niat ibadah, niat kurban sampe tutuk umur kon niku. Jare sapa kon niku? Ngawur ae wedhus anak tak colong. Kon yo ngono apa kon nang tutuk anak-anak kon niku. Ngawur ae anakku setahun 2 tahun. Saiki 5 munggah 6 arek kon niku.
Kon iku goblok kon iku dilungkas 6 rek. Dilungkas ulang tahun saiki. Kon blakrak kon iku dang. Dadak tutuk kono-kono kon iku. Kon lapo kewan korban kok sampe nyanak-nyanak anak kon iku njaluk diungker-ungkerno nang gone jembatan Cangar kono ta kon iku. Ayo ngomong kon. Karo sapa? Kon ngerti apa kon iku? Potonganmu kaya arek sik tas mudun lemah winginane ae kok dadi panitia korban ngene wis. Yo sumbungi setengah mati kon iku. Lek pancene kon gak trimo gak apa-apa. Aku tak korban ndek liyane aku iki. Gerung karon masjid liyane lho gak koyo kon ngene iki. Anjene wong-wong iki anu bulet kon iku. Aduh, sariawan ngene adakno kon iku. Masuk kono wegah mek kon. Wegah kowe perkara iku lho. Kurban ndek kon iku bulet. Gak kon tok trimo sumbangan kurban. Masjid nduk lor kono lak yo trimo sumbangan kurban. Kon nek gak iki kono. Apa kon iku? Aku wis males urusan ndek wong bulet kon. Percuma wis tak kandhani mulai ngarep mang megeno usus temenan. Wong jange kurban kok dialang-alangi. Kon nek misalkan kurban dhewe kono lho, kon iku lha apa kon iku? Ngalangi kurban kon iku. Gurung karuan kok misalkan ono daginge kon sing badhok yo an. Aduh. Kon iku apa kon iku? Sampe mbasani sampe tutuk umur kon iku. Wong ngajimu nduk ring contong ae kok atik wani nuturi aku cara berkorban. Aku lho 5 tahun kurban lho. Gak tahu nemu panitia bulet kok kon niku. Kon ngali kono. Masa gak trimo kon gak apa-apa. Ndek kono sik gelem trimo wedhusku. Apa iku? Ana dulure korban kok direni. Yo percuma cak Mas yo padha korban nang kono-kono yo gak diterima. Lah wong encene aturane iki durung pas umure kok iso. Lah aku lek ngomong sih lek wedhus iki di bawah umur. Yo Mas yo pernah korban nang masjid kono-kono, mbok masjid Sabilu Tobat ta masjid ndi. Yo gak diterima peno iku ono-ono ae. Katene masjid Darul Taqwa. Ya tambah gak diguyu-guyu peno karo takmire. Dikandani cara berkorban sing bener ya gak terima peno iku ancene. Peno iku. Ya bener aku iki ngajiku iki durung dhuwur-dhuwur nemen lah. Tapi kan aku kan ya wis jenenge panitia korban didikake ya wis melajari aturan korban ngono lho. Aturan korban iku ancene ya kudu pas umure. Iku nyene syarat ya, umur iku syaratnya korban. Nek umure di bawah 7 tahun iku tidak layak korban. Ngono iku dikandani ngono malah nyalahno aku. Lah wong aku wis ngugemi aturan korban sing bener kok iso. Alas kon ngomong apa kon niku? Kon lho ngaji sik ali bakta sik nuturi sing tuwek lho kon niku. Disendi sik kon mbek aku. Kon gak wis kon ngaku ae nek kon niku iri ambek aku. Lah jare sapa? Jare sapa kon niku? Temen aku niku jare sapa? Aku lho saben kurban ana 5 tahun iki lho diterima mbek wong-wong iku. Malah jarene bermanfaat iku. Aku kurban mau sampe situ tok. Sing kapanane aku kurban wedhus 5 sapi 7 lho. Ya apa kon niku? Kon gak ngerti aku iki. Lho ternama aku iki. Waduh. Nah sesekali iki aku kate kurban dengan cara yang berbeda. Maksudnya ku lho wedhus ngene iki lak gurung tau sih metu ndek kono lho. Makane ndek kono-kono saiki tak tokno. Kon jare sapa kon niku? Aku lak wis ngomong aku iku wis 5 tahun kurban ndak pernah iku mendapatkan penolakan. Lah jare sapa aku gak mengerti syarat-syarat perkorban. Kan jare sapa aku bolak-balik berkorban kok. Korban perasaan. Lah ya mesti ae cak peno gak ditolak 5 tahun korban kan wis bener syarate. Wedhuse wis di umure wis standar kewane sing dikorbano. Wis memenuhi syarat. Ya mesti peno gak ditolak. Tapi lek peno sing kono korbano iki sampai peno korbano ya wis peno gak gelem tak kandhani ya gak apa-apa. Golek tapi ya ngono golek diguyu-guyu tak mirip masjid aku gak tanggung jawab lho ya. Sing penting aku wis ngelingno cak. Dene peno tak elingno gak gelem ya sak karepno wis. Ya wis sak karepno wis. Aku tak nrimo korban liyane wis ya wis. Terserah iki peno korban nang masjid iki terserah. Wong aku wis ngandani sing bener peno gak trimo. Ya wis, mbok. Wis kono yo, kon ku entek durasi waktu ae. Apa kon niku? Ro apa kon niku? Soal syarat apa kurban. Aku wis entek powel. Wis seru rasane sebuah pengorbanan takno. Lho, lha apa rek tutuk ngono. Sampai nuturi aku syarat-syarat berkurban ning bagaimana? Sekali kan? Gak apa-apa.
Es. Es kon niku. Wong arek sik cilik ngono kok nuturi sing gerang. Masa ngono dadang lek cuma gede awake tok. Tapi secara pengalaman sik pedet arek iku. Aduh. Arek sik isuk tempe sore deli. Lah kapan kon dadi jangan potek. Oh, iki yo ngono. Sing nitipno wedhus sih gak dijoko-joko wong iki ndek. Wong iki matek ta ya apa sih? Jarene sedilu. Lah yong sampe yamunu yamene kok sik suwene sampe tak gawe main, Pak. Gak cerita. Kowe iki nang ngirak ta ya apa rek. Masuk ngene iki lak yo ngrusaki petaranganku kabeh bolehan. Ngene iki ngresem-ngresem lek gak trimo 500 gak mungkin tak joko ngene iki. Siapa rek. Sedih aku ngene iki. Tapi pokok hiburan ono dadang, Mang. Lumayan. Sok gawe hiburan walaupun hanya sebentar. Arek koyo ngono kapok kon. Nek gak dingonokno gak kapok kon. Wong atase dadi panitia kurban ae. Sumbunge ngalang-alai wong oleh penggawean bayaran gede ta. Duh iki sing nitipno wedhus iki nandi sih nang ngirak ta ya apa. Suwene gak dijoko-joko. Gembul. Assalamualaikum. Waduh rek. Tak delem ijen ya apa sih? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, sampean niku cek suwene, Pak. Kula antosi mulai zaman tahun selikur sampai tahun 26 sampean niku. Sampean niku dugi pundi sampean niku? Wah, kula niki yo napa sih? Untung kok trimo 500 niku wau. Lah ya apa wong sik diceluk nanggone kecamatan niku nanggone kecamatan dikongkon Pak Lurah Mang. Oh iya sepurane lho ya aku mang ngrepoti awakmu. Lah tapi kan awakmu wis trimo 500 teko aku. Lah ngene iku napa? Kok sampean niku aja ngomong ngono ta Pak, ngisi-ngisini dirungokno arek-arek lho sampean niku. Lah gak ngono lah awakmu sih. Ya wis ya lek ngono aku tak pamit sik, iki wedhus tak gawa ya. Nggih Pak, monggo. Ya wis mah, lek ngono aku tak balik sik ya. Oke. Ayo, mulai, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hati-hati, Bro. Yang ngene iki lho. Nek berbisnis yo ngene iki. Untung besar. Aku tak nyiapno guys satean. Dadah guys.